Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya jagat ya dewa Bathara, ora jagat pangestuka. Mundi dawuh saka ngarsane guruku Dewane Maruta ya Dewane Angin. Pikuwun Sang Hyang Bathara Bayu. Sesambungan kelawan labuhane Anoman. Kanyatan lakon kang kawuri. Wis bangkit anggonku rumah satu sekti malaning jagat ndereke Ratu Sembanku Nalendra Panca Rati Bendha Sri Rama Wijaya. Wektu dina samangku alam Ramayana gumanti alam Mahabharata. Nanging pikulun Sang Hyang Bathara Bayu paring dawuh kelawan Anoman. Anoman kang sinung umur kang dawa iki saekti umur kang dawa peparinge Gusti sing gawe jagat. Ana bab lan ana sesanggeman kang kudu ndak terusake lan kudu ndak sangkul. Kawekasan Sang Hyang Maruta ya guruku Pikuwun Bathara Bayu paring dawuh, aku kang supaya angulari utawa angupadi dununge kadang panutuping Bayu. Miturut dawuh pangandikane guruku Sang Hyang Maruta, kadangku
aku minangka panutup utawa panutuping Bayu ya kuwi panenggak Pandhawa. Kang kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena kuwi lah. Mongko tembang rawatu jaring sambiwara kang wis bebasan ngebaki jagat Bratasena utawa Werkudara kuwi piyayine gedhe dhuwur. Dasare satriya kang hampek utama. Yayi kadangipun kakang panutuping Bayu. Mun didhawuh saka ngarsane guruku Sang Hyang Maruta aku kudu padilan angolari jeneng sira Syadi panutuping Bayu. Nganglang jagat njalak paningangi Dribumi nganti ketemu adikku panutuping Bayu. Raden Wiranten Kota tepung gelang paribasane nggonku angulari dulurku kang lunga tanpa pamit bot-bot anggonku mundi dawuh saka dulurku tuwa marep kakangku aku supaya jumangkah ngupati lungane Jlampra panutange dulurku tuwa marep aku ora diparengake baliyen dulur gandeng renteng lawan kang sing tak upati Permati ana ngendi dunungmu Permati?
Wela dalah. Sawentarangku anggonku manglang jagat jalak paningali tribuni. Pak. Ana pangaribawa angin kang anggon dwarum. Wah, iki wangunge angin pangaribawane satya luhur. Beda karo angin-angine para panungsa lumrah. Karo angin-angine. Yai luhur iki angin anggon dwarum. Wah, ora kleru. Iki Kandha Upati kadang panutuping bayu Perkutara dikudi gegono Sira mandaya pati ana yaksa gung cangkrama ana yaksa guntan krama wel katak sini arane kang jejagi jroning wari salah ya dewa jagat Bathara ora leda ujare si Japlok iki kang nyababake pangaribawa angin kang anggon dwarum ora luput saka pandulungku iki yekti Kandha Upati panenggak Pandhawa ya jagat ya dewa Bathara iki ana wujude Wanara Kusika Seta tegese kethek ulese putih bisa tata janma ora beda kelawan aku kethek sapa kowe jenengmu Wah ana ngendi papan dununge ana ngendi wae papan dununge mbuh kono mbuh kene ora kono ora kene kethek yo tetep kethek wah aja lunyutan kuwi aku ora duwe jeneng yen kowe ora duwe jeneng mara kage sumingkira aja kadang ana tengahing dalan aku medya maksana ngesti dawuh timbane dulurku barep utawa dulurku tuwa aja malang kada aja malang ana telenging dedalan nisya kanggo lumaku Werkudara monggo dhisik penak temenmu wesmu kowe Gusti penak temenmu wesmu sing teka ana papan ngene iki luwih dhisik aku katimbang kowe penak temen karemu kowe ngakon isaku yen kowe kepengin lumaku mbacutake sing dadi
kekarepanmu mara gage kowe nisya ngira apa nisya nengen nyimpang nengen apa nyimpang ngiwa Werkudara aku duweni haji mungkal bener aku iki duweni haji mungkal bener ora watak aku yen lumaku benggok ngiwa lan nyimpang nengen yen kowe ora gelem nyimpang ngiwa lan nyimpang nengen mara gage lumpatono aku wae aku langkah ana manut aku yang sing langkai kowe aku wis manut wae meneng ae aku gelem kok langkai wis aku langkah wae yen kowe ora gelem nyimpang ngiwa nengen aku langkah aku lumpatono Nadyan kowe sipate ketek nanging kowe uga padha lawan aku makhluk Gusti sing gawe jagat. Aku moh keputangan budi. Aku moh lan ora dadi watak dalsya marang sapadane makhluk. Wae adalah ya jagat dewa pinter temen bocah iki. Pinter lan luhur budene. Ojo kakan kang mbok wuwus ora-ora gamblang sing dadi aturku mara gage kowe nisya aku medya mbastake laku aku pati dulurku kang murca sangka palungguhan yen aku ora gelem yen kowe ora gelem tegese kowe golek perkara kelawan Werkudara Sumangkang susumbar Lindu ketra bumi goncang kancing Kumalut buntur ketemu mukang joti Pancen konggonku negak laku kono kene iki aku pengen jajal kondange satriya sing dadi suh piku kowe negara Ngamarta ya piku kowe Pandhawa yen kowe jajal ayo jajal Werkudara jajal kowe ya
kabuk ora kena sinong enteng jebul ora itu jasi dapuk jumpuh kelawan kondangmu Werkudara wis sinong kadedayan kang linuhuk lan kowe dasare luhur sing dadi wewenmu wah ora kena digawe aku apa kapake aku kapok wah sambato marang wong tuamu lanang wadon dina iki tak untapake nyawamu sabetake watu gilang untap nyawamu oh Werkudara dhisik Mumpuni siap sadaya-daya karepmu piye sadurunge aku mbok padheni mara gawe rungokno aturku lan sawangen panganggomu kelawan panganggoku sawangen panganggomu kelawan panganggoku ora beda Werkudara mau gawe sawangen kang permati gelung minangkara cinandir gondek ngarep dhuwur buri ngagem pupuk mas prineka jarotene esuk nganggo sumping kodak sinumpet anting-anting panunggul maneh ing malih sangsangan naga bondo gelung utawa gelang candra kirana kampuh puling bintu wadi abang ireng kuning putih para gage sawangan kang permati yen kowe ora bisa permati lan ora bisa ngerti unggus jantiku ora pedah nggonmu beguru kelawan Sang Hyang Bathara Bayu kowe adikku panutupe Bayu betah topo kurang guling elinga salat jatmiko kowe dulurku kadangku panutuping Bayu Werkudara yen ngono apa kowe sing jeneng Anoman aku go tau nampa dawuh yen aku duwe dulur tuwa sing wujude kethek jeneng Anoman aku iki Anoman dulurmu tuwa ora kleru aku iki Anoman wah kakang Anoman bener kowe nyebut kakang lawan aku sabab aku ki dulurmu tuwa kakang Anoman dulurku tuwa adikku Werkudara Kanjeng langit kelak-kelak penengin sanging sang malek gandrung sabarang kadru kirmoyak mayik
Syadi wis nate nampa dawuh yen to manjen duweni dulur ya kuwi tunggal bayu ya kuwi pun kakek. Wah, apa bener kuwi dulurku sing pernah tuwa. Tuwa pun kakek ning Bang Syadi. Sing kudune kuwi tuwa Werkudara. Ora beda kaya kan mbok aturake ngarep. Syadi wis bajut matur tuwa pun kakek kabeh Bang Syadi. Syadi wis pantes dipun aku Kakang Anoman. Wah, sangertiku tuwa ireng timbang putih. Tuwa putih timbang ireng. Tuwa ireng timbang putih. Tuwa putih timbang ireng. Sing ireng ki gimin. Berarti tuwa gimin. Bener tuwa Kakang Anoman timbang Werkudara. Tuwa pun kakang timbang Syadi. Yo, aku manut dadi dulurna manyaku duwe panjaluk Syadi. Najan to aku dadi dulurmu nom manyaku njaluk marang Kakang Anoman yen to sawanci-wanci tumipane mangsa kala ana kareputane Pandhawa lan ana kareputane Werkudara kowe kudu sagut tak kongkon nganti kudu sagut tak perintah nganti kudu budal kowe adalah susah yo ini. Dadi Syadi tarbe panyuwun kang kaya mangkono lawan ponakan. Yo kowe gelem nyarujuk yo ora yen ora gelem aku ora sudi dadi dulurmu. Yo aku gelem. Aku gelem. Dasare wis pirang-pirang sasi anggo pangulane Syadi kok. Kajaba saka iku Syadi kok lumaksana ijen tanpa roan. Lumaksana penyangin dia ayu Werkudara. Kakang Anoman bebot aku dikongkon kelawan dulurku tuwa. Dikongkon nyandi mulai atiku panengah kang murca tanpa pamit. Yo atiku si Permati lunga tanpa pamit. Sawetara wanci dadi bingung panggali bareng. Aku kang piniji supaya ngulari mendang atiku. Aku ora bakal bali yen durung gandeng entek lawan atiku panengah. Yo yen pancen mangkono sesambungan kelawan kesagwanipun Kakang yen to gelem bebantu kelawan Syadi. Ayo barengan dupati ana ngendi mendran Raden Permati Ali. Mangke datan kaya ingkang mapan ana negara Tawang Gantungan. Ingkang mapan ana negara Tawang Gantungan. Kumrincik pepane.
menika. Kerjane, Pak. Timbalan paduka benten kalian pasukan kapogor yen anak Prabu Budayitma dinten menika miji abdi ing kepatihan kula pun prastayitma nyadong dawuh paman aduh ndak awe cedak sun raketake suwane sampeyan pamanku Prastayitma yektine pancen ana bab kang maksih sinandhi panjenenganing Sun Prabu Budayitma Nalendra Tawang Katungan Parmapatiku paring dawuh awan sampeyan kelingan ora? Sampeyan kelingan ora? Perkawis ingkang pundi? Nalika panjenenganing Sun Nyakrawati Bau Denda ana negara Ngalengka diraja biyen. Adreng gegayuanku aku nggayuh Bantari Widowati kalah dhisik kelawan Juwata Beni banjur mudhun marang Bathari Sri aku uga kalah kelawan Bathara Wisnu mudhun maneh marang Dewi Wara Sinta aku kalah kelawan Prabu Rama Wijaya nganti tak rewangi negara Ngalengka rikala mbiyen kubar utawa kobong ya sabab saka pakatine Bedes Kethak Arak sing jeneng Anoman kokonane Prabu Rama Wijaya sempal kaprampal rubuh kabarubuh dadal larut kapilarut banjur pecah perang gedhe sing diarani perang Palwagakala. Sampeyan ngerti apa ora Palwagakala kuwi apa, Mas? Napa nggih lali. Wis tuwa. Waduh iki. Sampeyan wis dadi patih wis pokok. Palwaga menika kethek kala menika buta salah. Lantik kowe isian malah isih lantik. Pecah perang gedhe Palwagakala perangin Goro Ngalengka Wadyabala raseksa mungsuh Wadyabalane Rama Wijaya munyuk-munyuk para ketak-ketak nganti entek tumpes tapis tanpa tilas panjenenganing Sun Mamuga Wadyabala kalbu sampeyan Paman Brasa Guru Madani lanang Guru Ketrajan Prabu Rama Wijaya sawadyabalane nganti dina iki mapan Guru Tawang Katungan dadi sukma sasar. Inggih. Sedaya kula awangipun labuh labet kaliyan paduka. Anggenipun paduka nuluti dhateng Obali Kanapsun. Adrenging gegayuhan paduka badhe anggarwa titising Sri Widowati bener aku wis sampeyan nanging nadyan to panjenengan Yesus wujud kumara dadi batang alus
kalebu sampeyan mapan negara swarga panika tawangan tuan iki ora kendho sing dadi tekadku malah kepara ndodra ora gara kiwatiku yen turu sesantikan kelawan Sri Widowati mawon. Surya Hindyaksara Maruta Bawana Gana Maragana Hayang Sakuse perang Palokakala alami gumanti alam Mahabharata tembang awatu jaring Sambiwara Sri Widowati sajiwa kelawan putri Banon Cinawi kadang mudhane Nalendra Dwarawati Prabu Kresna kang dadi sulunge ya kuwi duwe ati jenenge Dewi Bratajaya ya Dewi Rawa sampeyan tau ngerti Pak sampun nate ngertos saklebatan Bratajaya kuwi apa ya ayu Pak. Waduh. Ayo. Wayune tumpuh unduk. Nika pun Bratajaya pantes menawi Bratajaya menika dados panitisipun Sri Widowati. Ajeng kepareng paduka kring lampit prung kaki mlayu derena jantraning sun rumawat ngupadi marang panitis Sri Widowati.
Iring ulun kapuraba ring sang mara berengan kapuraba ring sang mara berengan sahanganing kang kanang sing tasik mawon maweh buka sawetku maweh buka sawetku Mas, reok ini asli reok. Wadah, Mas. Apa sih, Bang? Iwan ingkang sasongko gumenyang Goroming puri mangkin tanpa sirik
Udita ingkang minangka pambukaning kandha melaring Praja Dwarawati. Ya Praja Dwarawaka lah sinten to? Dasana panesan ngatom ingkang minangka Sang Agung Penaga Kembar Pradata Luhur Yekti. Wis ana pelahane dhewe ento dewa kawisik. Pandhita peparan ratu menang hadi julung. Sang Rata Dwarawati jujur Sang Sri Maha Prabu Bathara Kresna ya Prabu Padmanaba. Ya Kesawa, Wasudewa ya wis numurti. Nujari sajuga Sang Prabu Sri Bathara Kresna keparang miyos tinanggilaning Pandhawagu. Lenggamadyaning kursi kaprabon sesemek babeg manis sinduru. Kinebatan laring panyuruh kang nabet gering ngonges gandani ratata ngandya praktek pangurahan sirna kamanungsane. Yaya Sang Hyang Bathara wis tuhange jawantah den hayep Purwasari. Sirep sidhem permanem tak ana kang nyabawa. Ingkang kapiarsa mung swaraning pradonga ngrangit binarum panglinging Widawati. Lasin tanging parang caket deni Ramangarsa tuhu menika putra Werda Kinasih wingking saking kasaryan Parang Garuda. Kekasih Raden Samba ya Wisnubrata ya Raden Kilanaka. Semambung urip pasirbanipun ingkang rayi Garbaruci Raden Setyaki miwah Murangganing Dwarawati Pati Udawa. Dawa dereng wonten tengara badhe dawang sabda ngatuka. Bareng jroning pasewakan mulan rawuh ingkang langka nata ing Pandura. Kadadhaing kalih Sang Maha Prabu Sri Bathara Kresna sigra manebrama dhumateng Tamagung ing Lagya Sumewu. Tekawan gunung panglucitane Waldaya kalamun dereng kababaring lisan. tanpa siring
balik. Longin Rio Mangu Fanu Mayun Bok Tan Bangin
paring wonten sang Dwija kadi molan sajimo kasing tias dahat kewaraning karyanira sami muat asri rengganing praboto Pindha pangawening sang Dwija Lunging gadung malengkung kadyobe maruta mando yang seksipun akan diluwih. Mugi Gusti Kang Mohan Agung tansah paring pangayuman marang panjenengan ingsun. Nuwun Kanjeng Koko Prabu. Dereng dang ora paduka Kanjeng Koko Prabu wonten Pandhapi Agung Dwarwadi Ayinta. Ngaturaken pasegahan para ngrami perbagi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama ingkang katemben rawuh. Ya jagat ya Dewa Bathara, ora jagat pangestupa. Dai. Ya. Asung pakurman saka paduka Yai Prabu Sri Bathara Kresna kang musra mentah pun Kakang Manduwa ndak tanpane nganggo tanganku loro ndak petekake pranaja kumalunging jonggo mebere pemangkon amawah ana ladake kayuwanan Yai ora lewat budi astudinipun Kakang wae mara denake Tanmanana Kresna kawuhun puninggih gorawalaning pangundi kula ngapundi wonten pustaka dados jimat paribih mugi den kaprayogiaken anggenipun pinarak Koko Prabu. Ya, Kresna. Wis ora barang kepenak pun Kakang ngabiyantara ana dina pasrakan iki. Koko Prabu. Putra paduka kula pun Parang Garuda inggih kula pun sapa. Ngaturaken sembah kula kunjuk wonten ngarsa paduka punden kula. Kanjeng Koko Prabu Baladewa ngatemben rawuh. Walah. Anakku, anak anu, anak gitu. Pranyata sira kang bisa bangkit amikan leng pangkut sira ngaturake pangabekti marang Kurawa. Wong tuamu ya panjenenganipun Woh Pandura. Banget dandake bombong jroning nala sira kula ngaturake pangabekti pangestunipun Woh Kebatam Manana Sangga. Kawula Gurawali pamundi kula kapun diwonten pustaka dados jimat paribih. Nadyan Paduka ing Solo boten kantur Koko Prabu. Kula ngaturaken pangabekti unjuk paduka Koko Prabu. Adhiku Snyaki wis natampa suyane diaturake pangabekti agawe bombong kasipun Kakang Baladewa. Pangestunipun Kakang Tanpanana Yudhana. Gurawali pamundi kula kapun diwonten pustaka dados jimat paribih. Wangsul dumateng paduka Kanjeng Koko Prabu yayah lumampah ing wanci mangla kepapak Borosewu. Ana sing manah kula dumpi kula nampi rawuh paduka
Koko Prabu Mandura mboten mantra-mantra titah saksar Sanghyang Brahma ingkang ngejawantah. Ingkang nedya paring kabagyan dumateng Rih Paduka sakula wangsa. Koko Prabu sasampunipun satunggal lenggah. Monggo Koko Prabu ketingalipun hanamung gati anggen Paduka rawuh. Daya-daya paring dewa sainting rai tansah ngaturaken jangga ilingaken karna nampi sabda Koko Paduka jeng Koko Prabu ing Mandura. Yayi semengko pengawal bojo pun kakak pancen anggone teka pun kakak ana ngabiyantarane Syadi tak gawe beda. Jalaran pun kakak ora sok Jawa dhisik. Awit panganggepe pun kakak Praja Dwarawati ora beda negara Mandura, Mandura Dwarawati, Mandura Dwarawati negara Mandura. Tumrapipun pun kakak kalamatan jroning alam kanyet Amin pasang Kalimantan bisa betul elu-elu.
Yoga manggung ketanggung
ngerti nyumat jelas iki sing iso mandul
sendiri. Mumpung urung gringingan iki tanggane gringingan ya iki kok nggih. Kecu iki encok matik. Ngeri. Ya kaya bakul obat ya. Ini tetap berdiri. Adikku sing saka Semarata kembali ke tempat karo kadangku sing saka Bagikan Mbak Sri Wahyuni kembali ke tempat. Ya. Ya. Nduk Vela, Nduk Anan, Nduk Dwi. Ya. Kabeh nduk to. Iki lagune apa? Lagune minangkani dawuh saka kadang-kadangku Kang Taruna kang wis nyawiji gumreget sengkut semangate wah jan hebat. Nggone bebantu bon repot dalem kene, nggone Mbah Kung kadene kagungan gawe tasakuran. Iya, sekalian Ibu Farida. Segede tengah. Pantes kanggo contoh kekompakanane nggih. Iya, kebersamaan tetap terjaga ya. Tombo kangen, tombo kangen, tombo kangen. Ya, teman kangen. Ya. Nyumat yo laras lawan teman musik kan. Ya, dipanjang. Nggih, dados. Anakku sing mitik ni anakku sing deno-deno. Mumpung ana tukang istirahat jenengan leren tak dereke yo. Ana tulis sing iwang sing paling utama yunduk ayo ndak kanthi bebarengan ngaturake puja-puji syukur kanthi lafaz alhamdulillahirabbil alamin linambaran niat ikhlas lillahi taala ngono. Ya sabab sangka nikmat paringing Gusti sing awujud kesehatan lahir lan batin iki utawa kesehatan jasmani lan rohani. Alhamdulillah, Nduk. Kowe lan aku bisa silaturahim maneh kelawan warga masyarakat ana ing lingkungan kene khususé umume ana ing Kademangan Gondik Slawung kene. Ngono mah. Alhamdulillah. Ya sabab sangka paringe Gusti. Ya sabab sangka nikmat paringe Gusti kowe lan aku sakanca bisa sowan ana dalem kene. Kali sing beda. Wis kala saka sampe kala nggih. Amin Allahumma amin yo. Kang sabanjure ora maleh-maleh selawat lan salam tetep dipisungsungake ana ngarsane Kanjeng Rasulullah Kanjeng Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang wis perintis umat saka jaman pertengahan jaman Ramadan lan sing tansah diarep-arep syafaat lan pitulungane wiwit ing donya iki nganti dina ing akhir besok, Nduk. Ngono mah.
mula minangka tandha mahabbah awake dhewe minangka tandha katresnane awake dhewe marang Kanjeng Rasul bengi iki mumpung sing rawuh akeh ayo ndak derekake maos selawat bebarengan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Muga-muga kowe lan aku sakanca keluarga besar ana dalem kene keluarga besar panjenenganipun Mbah Kung Kadeni sutresna budaya kabeh wae sing hadir penonton kabeh wae sing rawuh sing dodol kabeh wae nduk besok kalbu umat Kanjeng Rasul sing pikantuk syafaat ya nggih. Amin Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Bengi iki jenengan tak dereke sowan ana dalem gundik daleme Mbah Kung Kadeni utawa daleme ya kuwi Ibu Farida. Oh, Bu Farida ki putrane Mbah Kadeni, Mbah Kung Kadeni kae. Oh ngono. Sepuh ning semangate luar biasa. Wah iya, muga-muga pancen ya semua kebak kesehatan. Amin Allahumma amin. Mengko ganti apa ya nimbali jenengan sakanca. Rikala